ngadeg-ngadeg kegiatan saiki Indo aku ben boleh mangan kegiatan jebol aku bener-bener nek wis ketemu karo Naira ya guys ya gitu ku geprek yo nai kecemu jago yo cek ngantuk gage iki tak tukono ya apa ora war ki mbak ditukono moh iki aneh ya mbak ya heh Mbak yang besar lah yo iya apa ora kok nek mulai tak tukono tenanan aku iya ya kenapa naik aku udah gawe nganu sih cepetan ya pernah iya mbak jadi dadah mbak geprek mbak geprek cah iki serasa gitu kok mah yo aneh gitu Naira guys lah kenapa ngantuk i mbak tak kon anu mah i kabeh tak video mbak yo ditolak mbak semangat berkah mbak ya iya iya mbak harinya 2 geprek 2 mbak makasih ya ya aku tak pernah tutup mbak soalnya nak kocorin oh nggak ada iya mbak makasih mbak soalnya lagi iso boleh naik tapi nyala ya nih apa ini tinggi aku jangan sampai mau ngantuk jadi tuh ajak boleh mak jangan ngantuk ya pas lagi lah wes itu naik gak saya naik gak saya empuk kecil itu naik bola ini uangnya nggak mau para dus kilo naik bakso ini nganu empuk guys enak bakso ini satu ini naik itu kecil enak itu kan ingin anak dulu ada masuk dari mati kita balik nih aneh nonton video malah mati kepencet dulu itu memang lampu atlet gimana main bluro aku mau kok jalan karo Naira aku naik kene kok nek apik iku nek ngalung kok sini taman apa taman iya kira awak wis tau rene burung naik tahu lewat kok ya lewat kok lewat gitu tahu lah iya ayo bola burung kamera burung ini ayo mit guys C ya C paling nanti tapi naik saja halo naik HP beli HP 6 lah oh lah
Podo ae. Ya. Enak kalian kering. Ayah, minta HP. Bodoh. Itu mana HP? Kok saya tidak HP? Jualnya gitu naik. Lewat SMP telu. Nah, lewat anu naik. Pertemuanku nanti tak bubut. Neng lagi ya. Laju. Neng laju, neng gede-gede. Neng naik ngono kuwi lah. Lagi lewat anu gitu. Naik lagi pada izin ya. Belum ada waktu lagi yo izin. Mau orang anu iso yo izin. Ora naik. Kilo naik ning green. Iya. Bunyi. Pasana palakno ya lah apa kok izin. Nah lagi izin yo. Orang anu kok izin. Langsung udah naik ya. Isinan pokoknya. Isinan terus. Isinan naik kayu. Ayu ki yo pede. Kok iso isinane nek aku elek ngono aku elek pede. Ana ile wis tau ayu. Tahu. Ya ono tahu nek ya. Wis tahu ayu. Ada kita nek kuburan. Nek kuburan nek pantai. Ya? Wah, Ini kuburan. wis tahu ayu jenenge nantinya yo beda. Naira tahu ayu iki lho nek longsor lho nek dono. Dono to. Buruk-buruk sih ya guys. Ini buruk ya Allah ya. Panas meneh. Wes. Berapa menit naik? Dapat apa 3 menit. Wes naik sih. Naik. Dokter kae naik. Oh, tidak HP ini saut loh. Ora. Buruk naik le. Kenapa naik? Apa ada HP cah? Kenapa? Ya itu kenapa ya? Bisa perkara silikon nih. Silikon. Terus kayak ini suka. Jadi kalau tuh naik. Udah boga. Aku melok turi le. Pateni naik. Mah yono raka chicken. Ya raka chicken guys. Yono nasi padang. Loh. Nasi padang. Ki sayure yo 5.000 yo akeh temen itu. Sayur nasi padang ki ya cek enek gorengan iki nata wisi. Wis lengkap sudah iki. Wis bos. Tak kenapa? Kademen. Iki nasi rendang, Pak. Nek nonen 20.000 ning kono iki sing ning ngareng iki persis biasae mau berapa, Bang? 18.000 mbek sayur. Ini jangan nasi padang iki. Ngor 5.000 iki jangan nih, Pak. Yentu akeh ya, Pak ya. Godhong-godhongan ngene iki lho. Arangane. Emang ngene Naira iki, krek Naira iki. Iki mbek sen. HP ku kok ngabul-ngebul dhewe, Pak. Kita wisi, guys. Kenapa? Kudu ndekne wis. Piye, Pak? Cocok hati. Dekne ya pengen kuwi, nasi padang. Lah wis nang mari ya iki. Kok kudu nganu ae.
Wis guys, aku pengen golek anakku sih.